Halo. Oke guys, itu lo temennya guys. Siap guys. Di sana itu. Kok ada elap guys? Kok ada bis? Mbah. Ada bis. Oh, di sana banyak temennya guys. Halo guys. Loh. Oh, siap guys. Nah, ini lo temennya guys. Siap guys. Maju. Siap. Oke, siap. Wengge. Oke cuy, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cuy. Ketemu maneh karaku Adi, anak desa dan Reza. Reza siapa? Anak desa. Oke guys, jadi di vlogku kali ini bersama Reza anak desa ini mau nganter manten sih, tapi mantene wis mlayu dhisik. Aman guys. Oke guys, jangan lupa gimana nang? Jangan lupa subscribe. Karena subscribe itu iya sik toh. Sik toh, subscribe itu gra. Nyapa mendingo. Di mana? Loh yo sik lo nunggu temene lo. Di mana arep medan kena? Apa liwat ngasem anu sampai ngasem buntung ya? Liwat ngasem buntung. Ngasem buntung kan di tahu. Ora paham toh. Lah aku tekoni mbon ngasem buntung kok lek pon ora aku nyapa. Nyanti arep medan. Dung medan. Jalur dong banteng. Ngasem buntung. Medan. Jalur. Ya sik kasih ta ya karaya he. Ngiri. Eh? Kapura dong banteng ngiri. Eh? Nang ndi kena? Nang mburi karo sapa? Ya wes kono. Kan nah, enak jalan pertigaan. Oke bosku, ini mau siap. Loh ndi janure wis kok janur plong aku, Mang. Anu sampean penake, sampean tenonan yang perempatan iten ya. Penak ngono. Perempatan iten. Heeh. Anu kita lor. Alun-alun. Lor alun-alun. Ya alun-alun kae kan ning perempatan iki. Heeh. Sampeyan teni ning apa ning kenteni ning alun-alun kono ae. Heeh. Padha si anu. Ata kon kekai ngono ki wong wedok ya ora ngerti. Iya. Lah iki mah buat iki Bang. Ndi anu ne? Mantene ndi mantene? Wis nginep ning kono. Oke guys. Oke bosku. Mbak. Oh iya Pak Adi. Nek. Nah, ini lo guys, rombongane guys. Pak, nggih. Kumpulan Mas ya. Karek ngenteni sapa iki? Bak iso anu. Piro Kang elep? Bisa 2 elep 2. Gek ning ndi bise? Tapi yo teko. Sik ning papringan sik ning anu. Ning jingkring ta sih? Iki sepet iki. Anu jupa sing ngang sing ngenteni Amerika. Jupa sing nimbule. Gek nyambul kono sih ya. Nanggo sepeda ae. Jalan kok kan. Ola, Mbak. Oke, bosku. Nah, ini lah, guys. Anu mobilnya 1 2 3 4 4 5, bisnya 2. 7 8. Seperti itu, guys. Oh iya, harus dikasih, guys. Kenapa nyambung ini, Mas? Jadi, eh? Kenapa apa? Janur, jannah itu artinya surga. Nur itu cahaya. Cahayanya surga. Gua mus. Oke guys, tiket ini di Jo. Kayak ngendi ya menae?
Oh, ini melambangkan anu guys, pernikahan ini yang ini. Lah, tengen tak toh? Tengen tak? Ejo, kiwa tengen? Embaras. Kansur rung eleng gini kansur. Gini kansur rung eleng iki. Mas, kene urung? Oke, siap, siap. Awas, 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 awas. Terus, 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 terus. Empat, Mas. Aman. Bin Sulaiman. Oke bosku, ini nunggu temennya ya guys ya. Ini kurang 2 elep lagi sama bisnya 2. Siap komandan. Siap, ya ya nggih, monggo monggo. Rezanya di mana? Pengen ning mburi arepan karo mboke. Aduh. Ora. Nguya ning mburi kan lha nguya. Jeblok kok kena ning dure ning dure. Oke oke bosku. Oke bosku. Ki karek ngenteni. Alah engko mulek kae cuy. Iki padahal jam piro mang perjanjiane jam setengah wolu. Ternyata sampai sini jam 8:15. Oh iki lho guys, bisik gasian guys. Iki lho guys, bisik gasian guys. Koyok ya. Ye. Bisik koyok iki guys. Oh, siap-siap. Oke. Okay. Iki ta bisik. Bisa kaya lho guys. Oh iya. Oh, jek sak sak desa sejak kabeh iki berjane. Sedeng ana kono ya, Kang. Yo. Eh? Duga. Ora sedeng piye iki, Nggo. Hei, halo Bu Yati. Oh, ini guys. Halo, Bos ya. Halo, ini Bu Yati, guys. Enak apa Mas? Anu Bu channel-e? Mondreng. Kontreng? Mondreng. Mondreng. Mondreng, guys. Gawan EKN-e lho jane ning mburi eleng nggon aku. Lek anu. Ngarep kene, Mas. Hop hop kene sik. Kene iki lho gawane. Gawane diketutno ya? Oke, siap, guys. Sing di tas kenang iki to. Sik. Ndi madune? Halo, guys. Oke guys. Ya op ya op. Lah guys, lagi kok gantengan no? Gantengan apa biye? Lagi ngulek udan biye? Anu nggak persiapan lah. Aman lah ini rom. Kak maksudnya, oh kita harus dipersiapkan lah. Siap siap. Bon kados e.
apa ngentosi sing wingking mengke mbok menawi wonten? Ken jinggring urung. Oh, 1 2 3 4 5 6 masih 7 8 kurang lebih 8an cuy ya. Konvoy manten. Ya? Ini konvoy manten. Manten tapi wis disi guys. Es kurang lebih ini hampir 100an lebih lah. Kurang lebih 100 lebih seperti itu. Dalam? Wah, langgih nggih Mas nek ngoten. Nggih. Kono kan gawane ya akeh. Oh, langgih. Nggih, ngoten mau ni mboten napa. Gedenge kene budak ngono budak. Nggih. Oke cuy ya, jadi gitu dulu untuk vlogku kali ini. Ini ceritanya ngeterno manten, tapi manten ini wis dhisik. Iki acarane sepasaran lho. Seperti itu, nanti sekurang lebih mobilnya sekitar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11-an kemungkinan seperti itu. Oke. Sekian dulu untuk vlogku kali ini. Saya Adian Adisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nantikan tempat selanjutnya kalau kita sudah sampai di sana. Oke, bye-bye.